Pengen dia foto. Sekarang baik jadi. Iya, aku dari sekarang nang kawan. Tapi orang nego sih mana bedanya tuh. Lo kayak ini sekarang tuh kamu dengar baik. Hah? Modun. Modun kalau tabrak mobil. Kok nang budaya negara? Mau ngetut negara. Gue apa lagi banyak? Gue anu kulkas ya, apa kulkas? Banyak mobil. Lior. Layang itu kok sih kesel. Batang bulu ro. Batang bulu ro. Tapi drambene kur siji ya, dongane loro ya. Di sik. Nang mburi anak. Oh, kok kur siji nang ngarep tok ado banget. Drambene cewek kae. Nggih sing kuning. Oh iya, kuwi jarane kok ngemben ya kuwi para anu ya. Ngemben numpak ya. Bisa melu nunggang kok lagi. Bisa potong. Oh, dong-dong. Lah kene nang ora melu dong-dong. Ora. Bukti kau untuk karo wong duane kena. Ora. Kok kok dite karo kowe metonggo iku lho. Ih, dede. Dile wae enak dile. Dile. Tapi dene kang puji. Dek ya. Iya, gue sing mburi. Oh, iya. Joget. Kene iki joget-joget carane kok joget-joget. Oke. Masih joget-joget. Lala piye. Kok jaluk di joget. Kayak sini nih. Arfan. Salam.
kapannya gini ya. Itu berarti mengulon apa mengetan? Ngulon. Ngulon. Anu setara kalau di sini? Mang cemaran, ketir. Bukan odong-odongan yang buri. Bisa nang odong-odong. Bisa nang odong-odong. Usah men kota kan tepeki. Rokinyo malora kuwe ndi mau lo. Ora apa-apa. Anu digandane bingung dadanan. Eh ora ket ora meru. Sing kaya ngapa lopi. Wah anak situ. Koyo ke Siti. Siti siapa? Siti Mip. Oh, sekae cilik dewek, cilik banget.